Bu, sile dit 100 tanggune sangu karo nggo tuku bensin. Duwe apa ora? Iki duit tuku nyelengi Pak, apa tak nggo tuku seragam rombongan yasinan. Soalnya seragamnya ganti neh. Mau nak bar gajian tak sauri. Bener? Sauri tenan lho Pak. Iya. Pak. Aja lali lho ya. Lali apa? Mang utange. Iya. Pak. Apa? Eleng ora? Eleng apa? Lah mau utangmu? Iya. Kok tak sauri nak bar gajian. Wis kok tak mangka kerja sik. Halo. Pak. Neng dino iki positif gajian ya, Pak? Biasanya nak Setu ngene iki ya gajian, Bu. Engko gegek diundur koyo minggu dingi. Ora, wis to, ora usah kuwatir. Pak, piye? Sido gajian? Mbok iki karek terserah bose iki engko. Lah bose nang dia? Ya iki nandingku. Aku tak ngomong dhewe ambek bose. Bos, bojoku pengen ngomong karo sampean. Halo. Bos, aku ameh teko. Bojoku sido gajian apa ora bos dino iki? Tenang ayo. Dino iki bojone tetep gajian. Pak, sido gajian? Ya sida to, Bu. Gaji seminggu 1.200.000, wis langsung tak transfer nang rekeningmu. Ben ora mbok tokak, takokno wae. Karo kowe mau, Bu, untuk bonus kanggone Pak Mandor 300. Iki sing 200 nggo kowe, iki sing 100 nggo aku. Tanggone sangu nak metu-metu ngopi nih kalau Bu. Rasa tokak, takok wae. Aku nekokno sampean wis gajian apa durung ki ora ngarep-ngarep gajine, Pak. Tapi aku mung pengen nagih janjimu. Janji apa? Jarimu nak bar gajian re apa nyarutang aku. Utang sing ndi? Lah ndek esuk mau sampean nak utang aku 100 apa? Apa mau sarutangi nak bar gajian? Tapi gajiku kan wis tak transfer nang rekeningmu kabeh to, Bu. Karo kowe kan ya tak kedik bonus 200 to. Wong utang 100.000 kok jebok tageh. Iki kan urusannya beda, Pak. Gajian yo gajian, utang harus tetap dibayar. Yes, ya. Lah ngene iki, Pak. Janji harus ditepati, utang harus tetap dibayar.